Salajengipun menjadi acara nomor 3 menika pengaosan Mukhtarul Hadis. Langsung kemawon pengaosan rutin Mukhtarul Hadis ingkang dipun sampaikan panjenenganipun Kyai Nur Muhammad. Wekdal kula aturaken Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa ashabi sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratul kurama, para alim, para ulama kang kula hormati, kula mulyakaken para asatidz sedayanipun Bapak Farid Harja selaku Kades saha jajaran stafipun, Bapak Takmir saha jajaranipun, para asatidz sedaya, para tokoh-tokoh masyarakat, sesepuh bini sepuh, Bapak Ibu sedaya, kawan-kawan ingkang berbahagia. Alhamdulillah ing dalem menika kula panjenengan dipun paring rezeki kaliyan Allah, rezeki kesehatan, rezeki iman, rezeki Islam sehingga saged kempal wonten Masjid Darussalam menika dalam keadaan sebaik-baiknya keadaan, fi ahsani halin. Sholawat ugi salam mugi senantiasa katur dumateng junjungan kula panjenengan sedaya inggih punika Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan beliaulah kula panjenengan manusia dijadikan sebagai semulia-mulianya makhluk, sebaik-baik makhluk di antara makhluk ingkang lintunipun. Bapak sedaya ingkang kula hormati, di wonten ing salah setunggalipun hadis Rasulullah ndawaken ingkang dipun riwayataken kalian Imam Muslim, innallaha ta'ala kataba al-ihsan ala kulli syai'in fa idza qataltum fa ahsinu al-qitlata wa idza dzabhtum fa ahsinu adz-dzibhata wal yahidda ahadukum syafratahu wal yurih dzabihatahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawaken bahwa innallaha ta'ala kataba al-ihsana ala kulli syai'in. Allah Subhanahu wa taala memfardukan, mewajibkan, memerintahkan untuk berbuat al-ihsan, berbuat kebaikan fi ala kulli syai'in, atas segala sesuatu. Segala sesuatu niku nggih napa mawon, awake dhewe niki diperintahno kan Gusti Allah untuk berbuat baik. Ketika berbuat baik, eling nggih, sing perlu di antara kita sering melakukan kebaikan, yang perlu digarisbawahi, lakukanlah segalanya niku krana nurut perintah Gusti Allah. Di antaranipun perintahipun Allah untuk berbuat baik niku wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Innallaha yuhibbul muhsinin. Jadi berlakulah baik, berbuatlah baik, sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik. Sebenarnya kula panjenengan pun sering melakukan kebaikan dan banyak, akan tetapi kadang-kadang niatnya itu bukan karena Allah, sehingga kebaikan yang begitu banyak yang kita lakukan, baik nang dulur, nang tonggo, nang keluarga, nang konco lan sak pinunggalan, itu sebenarnya kata. Tapi ketika kita tidak melakukannya karena Allah, maka nggih malaikat hafazat, malaikat sing bagian nyatet amal niki nggih wegah nyatet amale sebagai amal kebaikan. Itulah pentingnya bedanya kula panjenengan
ngelampai kebaikan karena Allah atau karena yang lain. Karena memang ketika kita lakukan karena yang lain, Allah pun nggak mau ngoten lho. Mboten purun nampi amal yang dikerjakan karena selain zatnya, karena selain Allah. Nopo mawon yang kita lakukan, wis pokok intinya mergo Gusti Allah seneng ngoten mawon. Dadi innallaha yuhibbul muhsinin. Kita diperintahkan melakukan kebaikan dan kalian Allah mboten disebutaken maf'ule. Maf'ul niku gampangane objeknya. Sing ana mek perintah itu, lakonono kebaikan. Objeknya tidak ditentukan oleh Allah. Karena seperti itu, karena mboten disebutaken objekipun, maka tentu itu adalah sifatnya ayat itu semakin umum, tidak terbatas. Andaikan niku ditentukan bi Allah maf'ulipun, maka menjadi lebih khusus. Tapi karena maf'ulnya tidak disebutkan, maka maknanya menjadi lebih umum, lebih luas cakupannya, lebih syumuliyah. Dan Allah mewajibkan hal niku wau, gini wau, jenengan nglakoni kebaikan merupakan perintah Gusti Allah dan kita lakukan memang karena Allah. Tadi ojo ngarep-ngarep balesan lan sak pinunggalane. Karena kebaikan yang kita lakukan itu kadang-kadang lek ngarep-ngarep balesan niku kadang-kadang nggih balasan apa maneh sing karo wong kita, orang yang kita tolong, dengan orang yang kita lakukan kebaikan niku kadang-kadang sangat terbatas. Saestu niku kadang-kadang malah gak iso nrimo balesan. Lha iku lek krana menungso. Contoh sederhana, awake dhewe kadang sering lunga nggih sepeda motoran, nggih naik mobil dan sak pinunggalane. Mungkin di satu saat di tengah dalan kadang-kadang ngalami ban bocor, ketekan bensin, kadang nggih sak pinunggalane lah lampune pedhot. Niku kadang-kadang awake dhewe moro-moro ditulung wong. Nah, sakjane kenal ya ora, iki wong ndi jenenge sapa, umure pira ya ora kenal. Tapi awake dhewe moro-moro tulung wong. Insya Allah hal-hal semacam ini karena awake dhewe gelem nglakoni seperti itu. Gelem nglakoni kebaikan ala kulli syai'in. Makanya mbuh kenal mbuh ora lampai mawon. Pokok ketika ada orang yang membutuhkan pertolongan kita, ingin melakukan kita berbuat baik, butuh kebaikan kita, lakukan mawon dan jangan pernah berharap dia membalas kita. Lek kaya model ngoten niku nggih awake dhewe ana wong bani bocor, moro-moro ditolong. Lek awake dhewe njaluk balasan teko wong iku lho nggih katakan. Nggih ngenteni bocore bani dhewe. Wong awake dhewe gak pernah berharap seperti itu kan ngoten. Itu sangat terbatas. Jadi balasan dari manusia niku sebenarnya sangat terbatas dan itu yang sangat tidak dianjurkan ketika kita kula panjenengan nglakoni amal sae kebaikan niku diniatkan karena makhluk dan itu buruk. Pokok aku nglakoni apik iki mergo Gusti Allah merentahno. Ngoten mawon. Wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Mergo Gusti Allah nu merentahno kebaikan. Ngoten to. Mergo yang saya niku diseneng Gusti Allah. Bah dilem wonge bah ora badhe rasane sing orang yang kita tolong bah dipaitu wong sing awake dhewe mari berbuat baik pun kersane. Mergo mek niku awake dhewe diperintahno mek nglakoni kebaikan. Bahkan ya dalam hal membunuh hayawan, membunuh makhluk lain pun kita tidak boleh sifatnya itu menyiksa. Jadi fa idza qataltum fa asinu alqitlata. Lek mateni apapun kewan napa mawon, maka fa asinu alqitlata. Sing apik lek carane mateni. Nggih gak disiksa lah mung sing ngoten. Dadi kok njenengan mungkin kan wegah karo ndelok tikus bareng mesti wegah kan. Nek niat mateni langsung tutuk mawon, ndang mati. Aja sampai disiksa dibacok sikile, tugel sikile, digunting kupinge umpama. Kan matine malah alon-alon. Pun ngoten. Nek niat mateni langsung tutuk mawon. Anjene hewan-hewan sing ganggu kados tikus lan sapi nunggalane niku angsal dipejahi. Angsal. Dadi
khamsun minal fawasik yuktalna. Jadi ada 5 hewan yang mengganggu sifatnya itu dan itu boleh dipateni. Salah satunya nggih tikus kula wau. Angsal diizinkan, tapi tentu kula wau ojo sampai disiksa. Lek mateni alon-alon di sapi nunggalane lah. Utawa diobong ini mboten angsal. Jadi mateni kewan dengan cara dibakar niku asline mboten angsal. Jadi la yu'adzibu binar illa rabbun nar. Jadi gak oleh nyiksa karo geni kecuali zat sing duweni geni, rabbun nar. Niku diobong nasi mboten angsal. Dadi njenengan nek mbok kewan napa mawon dadi kok sifate ganggu, ketemu tikus, ula lan sak pinunggalane sing sifate ganggu, dipejahi angsal dipejahi. Pokok sifate ganggu niku angsal. Tapi niku wau fa'asinu alqit lata, lek mateni ndang mateni. Dadi gak disiksa titik ngoten lho. Lek niat mejahi. Kemudian wa idza dzabahtum fa'asinu adzibahata. Lek embelih maka cara penyembelihnya harus dengan cara yang baik. Nah niki berhubung bulan napa nggih bulan Zulqa'dah nggih nyedeki besar. Mesti niki biasa berkaitan kalian nyembelih hewan kurban. Sakjane mboten nyembelih kurban mawon. Mbelih setiap hari atau mungkin bahkan orang yang sudah menjadi profesi. Jadi tukang jagal, bu jagal sapi, wedhus, jagal pitik. Niku nggih tetep kena khitab fa'ahsinu adzibhata, berbuat baiklah ketika menyembelih. Carane nyembelih niku ya apa? Harus sing sae. Lek anjane kudu dipateni ya dipateni dengan cara baik. Artinya lek disembelih, sembelih dengan cara yang baik. Makanya lek cara syar'i, cara fikih, belih niku hanya diperkenankan dan dihukumi halal niku lek saged motong al-khulqum kalian al-mari. Niku sing wajib. Dari dalane panganan karo dalane ambekan. Lek lintune otot-otot lintune niku sifate sunnah, langkung sae. Sehingga hewan apapun ketika disembelih kok katakanlah kerongkongannya tinggal separuh, niku dihukumi bangkai. Tegese mboten angsal dimakan. Niku insyaallah lek awake dhewe niku napa nggih setahun pisan kaya pas Idul Adha niku mbeleh insyaallah pun bener. Sing repot niku napa lek profesi. Kadang-kadang nakal. Jadi lek tiyang terutama tiyang sing mboten wedi lho nggih, terutama tiyang sing mboten gadah wedi nang pangeran kadang-kadang katene mbeleh sapi gowedhe ngrubono gak kuat dituduk napa ambek pedhil diyen. Ya salasane mbon napa lah cek semaput aja apa. Kadang-kadang ngoten niku sing nakal. Mergo napa nggih mboten kegawan iman, mboten kegawa takwa dumateng Allah. Gak ndirasa wedi. Padahal hewan sing dituduk niki kan biasanya matine kadang matine gak mergo dibeleh, tapi mergo ketuduk kalau wau. Ngoten. Kan ngenten mawon kadang-kadang ngoten cerita sing kadang ngoten niku lho mesti. Lah awake dhewe niku beradab, berakhlak. Niku bahkan ketika menyembelih hewan pun harus berakhlak kalau wau. Fa'asinu al-dzibhata. Wal yahidda ahadukum syafratahu. Ndaklah ladingnya, pisaunya ini ditajamkan. Jenengan lek zaman sekarang mboten terlalu mungkin hadis niki dianggap sesuatu yang napa nggih. Dikon nglandhepno mesti kan bisa. Dianggap oh biasa wong jenenge wong beleh kudu dilandhepno. Bayangkan ketika di zaman Rasulullah ungkal durung ono. Dadi ngungkale kare watu. Watu-watu biasa mesti suatu ungkal sing awake dhewe biasa tuku di pasar niku. Durung ono ungkal beji, durung ono ungkal sing halus niku. Lah ngesalating kan kali watu-watu biasa ngeten iki. Tentu itu lebih sulit zaman itu daripada zaman sakmangke. Makanya sampai diperintahno wal yuhidda atau wal yahidda ahadukum syafratahu lan ladinge sing landhep. Saiki padha-padha landhepe kalau graji ya napa? Wis. Dawuh Rasulullah mek sing oleh lading, mboten kali graji. Bahasa Arabe graji niku minsyar. Graji.
Kan padha-padha landhepe, padha-padha tugele. Lewek graji ya apa? Wis dawuh Rasulullah kanggo lading. Senajan padha tugele, senajan padha landhepe, wong graji niku kan nggih enten untune ngoten niku. Pokoke dawuh Kanjeng Nabi ndamel lading. Niku yang kita ikuti. Pokok sifatnya sesuatu benda yang sifatnya tajam niku angsal. Jenenge napa mawon terserah. Sifatnya tajam. Dadi mbo lading biasane niku pedang, kaya keris mbok mung landhep lek landhep lho nggih. Andekan landhep niku angsal. Wis penting tajam. Zaman semakin modern, zaman singen awake dhewe mbeleh niku ndamel lading nggih, ndamel besi lan sak pinunggalan baja lading. Di zaman sekarang, saat itu enten beleh ndamel laser. Sret. Terutama di negara-negara maju lho nggih. Karena napa dianggap niku lebih pri kehewanane lebih anu. Berarti lek awake dhewe manungsa kan pri kemanusiaan, lek niku pri kehewanane lebih. Hal-hal semacam itu awake dhewe nggih kedah ngati-ngati. Pokoknya dawuh Kanjeng Nabi ku lading ngoten mawon. Artinya karena ini perintah, tadi sifatnya itu senajan enten alat sing lebih canggih lan sak pinunggane Rasulullah dulu ndawuhnya seperti itu. Itulah pentingnya awake dhewe butuh iman. Jadi enggak butuh gawe akal tok. Butuh juga iman. Iman niku lek gawe akal-akalan tok awake dhewe gampang kesasar. Pentingnya iman itu adalah apa? Tunduk manut nang dawuh Kanjeng Nabi. Ini kados nyembelih kali graji wae mungkin di Indonesia mboten enten. Tapi di negara-negara maju tadi koyo mbelih sapi ngoten, kewane iku disetrum riyen kan wis maput. Baru setelah itu diperlakukan seperti itu. Tentu niku dadi hewan sing mboten halal atau menjadi maitah. Di nyiksa kewan apapun awake dhewe niki enggak boleh. Bahkan sering hadis sing sering sampean rungu niku kan enten crita nggih, udzibat imraatun fi hirratin. Enten wong wedok sing dilebokno neraka disiksa kalian Allah mergo nyiksa kucing. Dan niku hadis kan ceritane pun kuatah nggih. Wong nyiksa kucing ae disiksa mbek Allah, dihisab akhirnya kedusan kan ngoten. Lahiya at'amatha wa saqatha idh habasatha. Kucing kala wau boten dikei mangan, boten diparingi nginum krana dikurung, habasatha dikurung lah. Walahiya tarkatha ta'kulum khasyasil arti. Ya ora diculno supaya kucing iku iso golek pangan dhewe. Jadi golek panganan kewan cilik-cilik kan. Iku mawon dados sebabe siksa. Jadi itulah ketika Allah Subhanahu wa taala menegakkan keadilannya atas diri kita. Amal perbuatan yang sekecil itu pun kadang-kadang nyebabno awake dhewe mlebu neraka. Ketika Allah menegakkan keadilannya. Akan tetapi ketika Allah menegakkan sifat ghafurnya, sifat maghfirahnya, dosa model napa mawon nggih saged di ngapura. Tentu selain kekafiran nggih, kekufuran nggih. Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi niku. Tentu selain kesyirikan. Dosa napa mawon saged di ngapura. Kita sering dengar hadis kala wau wong wedok mlebu dilebokno neraka mergo nyiksa kucing, tapi kita pun nggih sering mendengar wonten wong sing mateni jumlahe 99. 99 wong kepingin tobat. Nemoni ulama saking kaum Bani Israil, nggih ulama Bani Israil. Takon, dosaku iki disepuro apa ora? Dhek ngomong gak iso. Dipateni pisan, jangkep dadi 100. Akhirnya nemoni tiang salah setunggalipun tiang alim lintu takon, aku dosaku sakmene akeh iso disepuro apa ora? Iso. Tapi syaratnya siji, kamu kudu ngalih teko daerah atau tempat biyen awakmu ngelakoni keburukan.
diken hijrah, diken ngalih. Durung sampai tutuk ngene niku kan pecah. Lho, wong sing mateni sampai 100 jumlahi 100 niku saged ngapura Allah ketika Allah menegakkan maghfirahnya, menegakkan keampunannya. Makanya dari dua hadis kula koyo kontradiksi nggih. Nglakoni dosa sing sifate cilik gak ngekek mangan kucing tok mlebu neraka, sing siji mah nglakoni mateni wong 99 tetep di ngapura. Intine ngeten. Ketika awake dhewe nglakoni kebaikan apapun, sebesar apapun, jangan pernah congkak, jangan pernah merasa paling baik, jangan pernah merasa sudah dapatkan jaminan surga. Mungkin amal yang sangat kecil seperti kados kala wau nyebabno awake dhewe niki kari ning neraka. Tapi seburuk apapun diri kita, jangan pernah putus asa. Ketika Allah memandang diri kita dengan maghfirahnya, dengan ampunannya. Ojo maneh kok dosa sing konten-konten niku. Sing mateni wong dosa paling gede. Termasuk dosa sing paling gede niku mateni wong qatlul mukmin bi ghairi haqqin. Niku iso disepuro. Nikulah pentingnya awake dhewe sing nglakoni kaken dosa ya sak putus asa bahwa pangerane awake dhewe Gusti Allah. Pangerane awake dhewe Gusti Allah. Tapi ngene wau, sing nglakoni kebaikan ojo rumangsa congkak, jangan pernah rasa takabur bahwa sudah cukup sangune awake dhewe ki nglakoni mlebu swarga. Mergo keadilane Allah ditegakno wau. Gak ngek iman kucing ngono ae neraka. Iku keadilan pangeran. Dan itu makanya awake dhewe iki mlebu swarga ya mergo rahmate Gusti Allah. Ngoten. Mlebu swarga apa ora niku mergo rahmate Allah, bukan mergo amale awake dhewe. Sing penting ketika diperintahno kala wau nggih. Wa ahsinu istiwa lakoni kebaikan. Urusan neraka apa swarga sapa jare pangeran. Ngoten mawon. Dan nggih, awake dhewe kudu kusnudon. Gusti Allah niku sing Maha Rahman, Maha Rahim, Ar-Rauf. Sing moho sangat welas asih. Mosok sih pangeran gak malas. Napa gak melasi awake dhewe ketika awake dhewe senantiasa berbuat baik. Terusane hadis kala wau nggih. Wal yurih dzabihatahu. Wal yurih niku lek cara basa Jawane dikongkon ngepenakno. Dadi hewan sing dibeleh niku dikepenakno. Tegese dikepenakno diantarane gini wau ketika ngrubuhno lan sak pinunggalane jangan sampai bahasane kesiksa lah. Lek anjen harus merobohkan yang kadang dirobohkan lan sak pinunggalane. Ojo sampai disiksa dhisik. Disiksa dhisik akhire dibeleh. Niku jelas mboten angsal. Di antarane nggih ngepenakno hayawan sing disembelih niku awake dhewe ojo mbeleh di depan hayawan yang lain. Walaupun kewan niku mboten gada akal, mboten gada pikiran, tapi naluri nggih. Cara bahasane bahasa Arab nafsune niku kan nggih gadah. Nalurine niku an-nafsu at-tabiiyah niku kan gadah. Naluri kehewanan. Lek ketok koncone kejang-kejang lak mesti ruh akan ngoten. Makanya kan dihukumi makruh. Jadi makruh mbeleh hayawan di depan hayawan yang lain. Wis minimal rada atau titik lah, mau kedang-kedangan tembok ta kedang-kedangan nopo, sing penting gak ketok. Di antaranya seperti itu. Nggih mboten ngantos haram, tapi niku wau dihukumi makruh. Bahkan oleh terusno cerita utawa nggih. Enten cerita sinten Nabi Nabi Ayub niku Nabi Ayub nggih, Nabi Ayub diantaranya. Insyaallah enten riwayat sing ngoten. Nabi Ayub niku mergo dicoba kalian Allah, niku salah sijine merupakan hukuman saking Allah mergo beliau niku nate mbeleh hayawan di depan hayawan yang lain. Dadi mbeleh anake sapi ning ngarepe sapine, ngarepe babone ngoten lho. Niku lek kangge awake dhewe kan cara fikih kan wau namu makruh. Tapi lek nabi ngoten dihukumi ditakzir pangeran kamane, dihukum Gusti Allah. Akhire ke ujian kaya ngoten niku. Enten sing riwayat sing mengatakan ngoten niku. Dadi nabi
nglakoni kesalahan cilik mawon kadang-kadang ditegur kalian Allah. Padahal cara awake dhewe kan namung makruh. Tapi kangge Nabi sampai koyo ngoten niku kudu dicoba dihukum kalian Allah. Niku lek Nabi, berhubung awake dhewe tutut Nabi, muga-muga mboten enten napa mawon. Semoga-moga perlu slamete kan ngoten. Tapi penting adab niku penting, awake dhewe niku ngluwau. Innallaha ta'ala kataba alaisan ala kulli syai'in. Berbuat baik. Dadi sinten mawon lah kula panjenengan senantiasa berusaha dan jangan pernah mengharapkan kalau jangan pernah mengharapkan balasan dari orang yang kita berbuat baik kepadanya. Karena balasan andai kan dibalas, niku balasannya cilik, ngoten lho. Balasan niku cilik, sepadan dengan itu. Padahal yang kita harapkan itu jauh lebih besar daripada itu. Mergo ngeten, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Sapa wonge sing melakukan kebaikan datang dengan membawa kebaikan, balasannya 10. Artinya lek awake dhewe nulung wong, kok wong ngarep-ngarep wong iku bales awake dhewe, balasane mek siji. Iku ae lek dibalas. Kan ngono lho. Iku ae lek dibalas. Mestine awake dhewe nglakoni kebaikan iku lek cara turun Gusti Allah falahu asyru amsalihha, dilipat gandakan 10 kali. Itu pentingnya awake dhewe noto niat, noto amal, niat hanya krono Gusti Allah. Para Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, kula kinten cekap nggih. Wonten klintune anggen kula matur nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, mekaten kalau pangaosan saking panjenenganipun Kiai Nur Muhammad, mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat kagem kula panjenengan mugi kula panjenengan dislametaken dunya akhirat kali Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun acara ingkang terakhir menika penutup menika doa pada pimpin kali panjenengan Ustaz Muhammad wekdal kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa mazda rabbana lakal hamdu wa ghali jalalihi wa ta'ala mustanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ashrah bis salati alaihi sudurana wa yassir biha umurana wa farij biha umurana wa biha humumana واغفر بها ذنوبنا واقضي بها ديوننا واصلح بها احوالنا بلغ بها امالنا تقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها السنتنا وانس بها وحشتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين ايدينا ومن خلفنا عن ايماننا عن شمائلنا من فوقنا من تحتنا وفي حياتنا موتنا في قبورنا وحاشرنا وحشرنا وذل يوم القيامه على رؤوسنا وثقل بها موازين حسناتنا وتم بركات علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتؤينا الى جوار الكريم مع الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. اللهم انا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته ودفعنا على ملته وعاشرنا في زمرة الناجية وحزب المفلحين وانفعنا بمن طوت على قلوبنا ومحبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين وأوردنا حوضه الأسوى وسقينا بكأس الأوفى يسر علينا زراد حرامك حرامي من قبل أن تميتنا وأتم علينا الإقامة بحرامك حرامي صلى الله عليه وسلم إلا أن نتوفى. اللهم إنا نستشفع به إليك إذ وأوجه الشفاعة إليك نقسم بعليك إذ وأعظم ونقسم بحق عليك ونتوسل به إليك إذ وأغرب الوسائل إليك نشكو إليك يا ربي قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا ضل أمنا الفساد أعمالا تكاسلا عن الطاعات وهجوم على المخالفات فنعم المشتكى إلى أنت يا ربي بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فتكلنا على غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا وببابك نقف فلا تطردنا وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مآلنا وحقق بزيادة آمالنا واختم بسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك حال يخفى عليك أمرتنا فتركتنا
fatarokna wa nahaitana faratakabna wa la sa'una ila fukafu afa'ana ya kharam ma'mul wa akram masul innaka ghafurur rahim ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam taslima walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khadaya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Alhamdulillah rabbil alamin. Maka pengawasan